paketan ini piye saya mau dibuka ke coba paketan apa? Parcel dari kita dolan toh di ringi tapi kok aku ini yang ngerti ini kok say kan apa rambut browsing sih mau sebar-sebar ya tak itu sih ya tak browsing wis enak sih impet-impet aku cuman aku ingin mas potret jari wis deal ngono jadi wis pesen ini ya wis oke banget terus udah ngomong selamat siang. Assalamualaikum saudara hadirin dan juga pemirsa yang ada di rumah. Ini orang seteng TV. Iki ditungguan. Wah santai wah. Mas sampean ki panjang umur loh. Ah panjang umur, panjang gigi, panjang burung. Iki do gagas apa to kok? Iki lho Mas. Sampe banget iki. Bisnise prasel kuwi mau prasel kuwi mau wah. Oh, iki Ustaz. Oh, iki to. Piye-piye Mas, sesuk. Tapi kudu jatahmu iki kanggo sing pesen dhisik no. Oh, dhisik. Iki gur tanggo meng ngene kowe kok. Ya aja dijatahmu. Iki nenek sih de jarimu kok takon bayar DP-ne lho kowe. Ya aja kadang-kadang. Lah makane. Aja ndemok. Tapi nonton tok oleh to. Nonton oleh. Delok ora ndemok. Delok ora ndemok. Aku ndemok tapi ora ndelok lho. Iya, piye rasane kandhane. Kesane iki elegan. Elegan. Eksklusif elegan. Kowe ngerti maksud elegan? Apa? Urung di bojo. Elegan iki kelihatan eksklusif banget. Ngerti? Pilihan bunga itu sesuaikan dengan request. Dipoto mon, dipoto mon. Wah. Tak foto kok iki. Kok mon jenengmu mon kae apa? Keren. Iki pesenane sinten iki? Iki pesenane Pak RT. Oh, kowe wani kualat njaluk dhisik. Oh, ora wani. Aja ditemok-temok. Iki kurang rene, kurang mirip. Desainnya. Nah, iki bungane juga bunga asli. Ini bunga asli. Saya bilang kan herbal natural. Iki nek kowe telat buka telung dino, iki kembangnya iso tuku loyote lho. Bisa. Iki asli, iki kembang plastik. Berarti telung dino kudu ndang dibuka. Nek ora iso tuku loyote, tapi tidak masalah wong itu alami kok. Alami itu tidak ada efek sampingnya. Efek gitu depan. Lho. Efek depan karena apa? Dia bukan dari bahan kimia. Karena alami. Dia alami. Alami itu bahannya biologis bukan kimia. Betul. Jadi aman. Ya. Oh, aman. Ini aman. Kowe ngerti? Iki tak setiap parcel tak sewaan sip siji lho. Kalau iki dinggo cangkingan dibanyakin sandal dikira kebanjiran. Hai Mbak Yu. Monggo dibelanjani monggo. Batin. Beh, halo Beh. Hai Sai. Lagi ngapa tau? Pengusaha kok agak dodolan. Pengusaha le nyalimi kok pelit banget di duit. Ih, pembantune Pak RT. Salim apa ngicipi sambel? Heeh. Kan dulu pelit. Niki pembantune Pak RT iki. Oh, ten titip go. Napa? Nganu promo. Promo sinten? Promo RT. Oh, juragan kula. Lah nggih no, titip go. Niki partel. Parcel. Parcel. Iwan basa banci. Tugale. Tugale sak tenggriya sing enten cendil-cendile enten kados talok niku to. Apa nggih? Sing sampele kae. Ah, sing clear-clear tone. Wis tak kirim kae lho. Ya, antone mbok dereng. Alah gampil kalau Pak RT mungkin main di transfer. Aku tak notoke parcelmu engko tak petine bali iki. Alah biasa jenenge timbang. Ngono aku wae sok. Okay. Iki timbang aku nyaking sandal dikira kebanjiran iki enak ning dalan tak cangking. Tuku apa? Tuku sepet. Sepet. Bar iki ngonemu tak packing wis. Assalamualaikum. Ya ya ya. Ya ya Mas. Nggih. Tetep pongkaran to. Ora iki nggo cangkingan. Ya dah. Kirim ya. Ya la piye yo. Aku ngetan wing ngulon ya. Ya ya Mas. Ya Mas. Iye to yo. Waktu angel iki. Wah. Iki ora jalan iki niki. Ini masalah saya tambah ini nih. Lagi dia lagi. Cari ini iso, ini kok ora iso. Bapak. Wes kene. Pak. Pokoke ganggu lagi wong repot ya, Tin. Ampunten, Pak. Iki wau anu trase parcele pun dados. Terus kan ngekek jenengan. Oh, masih. Mriki aku lagi repot iki lagi dolanan anu ya, manuk. Dolanan apa, Pak? Manuk nesu. Manuk nesu. Oh, nyeloe. Oh, tutu iki. Ini ora iso menang-menang ya. Ulang demak, Pak. Nggih. Karo nunggu kowe mau tak tunggu kowe golek isine sing toples kowe banget. Malah nggo parcel. Niki terus pun dateng ngaten, Pak, sinten?
Pak Seret-Seret ngoten kok. Eh? Pak namine Pak Seret-Seret. Oh, Seret itu berarti sih entah kuwi, Seret kuwi. Nggih. Eh? Kocret. Oh, Pak. Kan Pak RT ngoten. Nek nonton tampilane ya din ya. Iki genah iki isine ya mesti bangsane sing larang-larang. Iya toh, nonton kembangnya ya kembang nyenengke. Nggih kok. Ini pertanyaanku ngapa biasanya pasal ini bungkusnya ini bening ini kok putih ya orang kita ya apa mergo ini surprise gih aneh pak, surprise aneh wah monggo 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 salam, meriki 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 halo, hei, ayo, ketemu ketemu kandali iya perisalku pas mau rong, mas tambah cepat kayak kita makan tuh bang cepat ya wes oh iya, oh iya wes oh iya bisa aku kenal, aku kayak sakit ya hei, mbak, jangan ini mau roda ayah lho jangan kayak jangkrik lho kakak ayo, mbak cek aku nah mau parcele ngono kotret kuwi sing pesenanku kok tak kirim ke Yang Santo kuwi bakale wis dadi lah iki dadi saiki kuwi nek kowe kepangge Mas Kotret sing didamel mbene jenengan kuwi nggo Yang Santo lho kira teman ningali wonten ketingale kok mewah banget ngoten lho iki aku ya penasaran iki sini tapi kok nggih niku lho kepangge kok nggih rapet e ra mandi ra ketok iki nek menurut pandanganku mergo isine kuwi anu surprise kejutan oh nggih makane iki rapet dak dak kangen kisut nggih mungkin buahnya mesti buah-buah internasional. Ini bangsane buah kiwi ngono kuwi. Kiwi nyemir. Buah bangsane kada tirang. Lah kula niki nggih penasaran iki Pak. Nek ngeten iki jenengan buka sik tak jenenge. Wah, aku ra wani iki. Niki kula ajeng kula foto soalnya. Nggih, kula penasaran. Upload. Kula nyunut foto tak men. Ngene, ngene iki mergo iki dienggo pini sepul. Nek nggo pini cilin ra apa-apa. Wah, aku ra wani buka. Ngono lho, soalé kan kudu nganggo anu iki, tungane yang go orang terhormat e. Lah kowe mbok nggo namu dhewe, kowe tuh baso dhewe ra ono. Iki ditanggung bareng-bareng ra apa-apa. Iya, ra apa-apa. Ditanggung bareng-bareng. Durung dadi. Durung dadi to. Iki arep tak nggo dodolan lho, foto-foto. Oh ngono, arep foto. Engko nek umpamane di apa takoni yang santai wis dibuka burung, dereng. Ngono ya lho, tak tutupi meneh. Nggih, nggih. Oh iya, aku setuju lho. Ngono ya. Iki dingok ya iki ya. Dingok mau. Foto iki aku dedak kan kesek. Nah. Ini cunduk mentul tak langit jire. Nggih. Dalem-dalem mawon. Sik. Iki sekon ngisor buka e. Oh, buka. Oh. Mboten dhuwur e. Mboten sekon dhuwur langsung enak nggih. Ngabar kudu laler ngene. Biasane saya sing king dhuwur lho. Nah, aku nek nonton. Sik meneh. Sik cim cim cim. Aku nek ngomong Mbah Santo, Yang Santo ngomong burung dibuka. Yo yo kok. Eh, sing difoto iki. Aku nek arep foto iki foto kok foto. Wah. Mewah. Lho. Burak. Lho. Lah kok isine telo karo pohon. Kenapa iki mengki gak salah, Pak? Iki kok isine telo karo pohon telo karo pohon. Iki piye iki? Barak-barak. Lho kene kesete barang iki opo iki? Pasale iki. Si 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 si. Iki genah ora cocok karo sing diomongke iki. Si kocret iki tenang, si kocret iki ngono terus bola-bali. Sing dituduhke kliri api-api lho iki kok. Tuh, contone kaya ngene iki lho. Contone kaya ngene lho, hasilnya kaya ngene. Nah, berarti lah masuk iki koyo ngene. Lah iya. Iki ya dikelingan ya aku. Lah nek yang muni iki kok dikelingan malah. Dadekno jenengan diapeki, Pak. Eh, diapeki. Dikelek kok. Apa iki?
Dihapusi. Iki ngene iki genah. Dhewe korban iki berarti, Pak. Iki tetep dibungkus melih. Heeh. Disukake Eyang Santun iki tak pura-pura mboten ngetos sinten mawon. Yo aja wis karo aku. Iki genah ora mung awake dhewe sing kapusan karo Kocit. Aja-aja warga desa ning susah berkembang iku kabeh kapusan karo Kocit. Nah, aku yang kapusan akeh banget, Pak. Aku pesen akeh banget. Kulo mung pesen dhisik, kulo men. Nah, sekawan lho. Papat, iki kapusan piro? Aku 10, Pak. Nah, kowe kapusan piro? Oleh bereng. Mbah, kapusan. Pak, aku ki rugi kok banget berarti, Pak. Nene, gandeng iki do kapusan kabeh, kudu cetake masalahe, kocet saiki dulu labrak ning nggon apa jenenge kae? Nggone nongkrong. Lah jenenge sing nawani sinten iki? Aku Tera. Tera ngene kocret. Kulo sing nawani kocret. Lah iya. Kocret langsung. Kowe sing nawani sapa? Oh, kira malah. Tera nang malah tawa-tawa biasane. Berarti anu ning tongkrongane Tera karo Kocet iki. Parani wae dilabrak, piye nek orang njaluk ganti rugi wae. Oh iya iya, nek kowe yo bayarne malah ya kan goloku lho ya. Iya. Yo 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 yo. Ah, terima aku.